Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa innama mithlu mangi pesine utawi sepadane murtadin utawa mujtahidin iku mithlu ma saumpamane perkara nasma'u kang krungu sapa kita min zuhadi lubenana saking tingkae pira-pira zahite gunung Lubenan wa ghairihim lan liyane zuhadi Lubenan anna minhum krana sak temene niku tetep kedue zuhadi Lubenan jamaatun utawi pira-pira jamaah iku tetep ya ta'awanu kang tolong menolong sapa jamaah alal birri ing atase kebagusan wa taqwa lan takwa wa yatawassauna lan padha wasiat sapa jamaah bil haqqi kelawan hak bil haqqi kelawan hak was sabri lan sabar. Nanti tetep ono untunge nek kumpulan kita itu orang-orang soleh, orang-orang alim, orang-orang zahid, zuhad yang kene itu namanya jama'atun yata'awanu 'alal birri wat taqwa. Jadi kita akan berkumpul bersama orang-orang yang akan saling tolong menolong di dalam kebaikan dan ketakwaan. Ngono. Kumpul wong soleh iku yo banget manfaate karena dalam perkawaran itu di antara mereka atau di antara kita itu akan saling mengingatkan tawassaw bil haqqi tawassaw bis sabri tawassawna bil haqqi was sabri ya tawassawna bil haqqi was sabri ya ta'awanuna 'alal birri wat taqwa. Kumpulane wong apik iku mengingatkan kita terus pada kebaikan. Kalau kita ada keliru ada yang mengingatkan. Nah, perkumpulan yang seperti ini ya jangan dihindari karena memberi manfaat yang besar pada kita, pada kehidupan kita. Intine ku ora oleh tafarrud, wongku gak oleh ijen. Ijen dalam arti kosong. Kan kemarin tuh makna uzlah itu kan atine sing uzlah. Nah, tafarrud iku ijen iku kemudian atine kosong ku gak oleh. Sholat ijen menyendiri, tapi dalam konteks ibadah mboten napa-napa. Dalam masalah ibadah mboten napa-napa golek kekhusyuan. Karena jamaah apa sholat sunnah kan sunnahnya itu atau baiknya itu adalah tidak berjamaah. Tapi atine gak kosong.
Tafarrud dalam arti yang kosong, dalam arti hati yang kosong iku kudu dihindari. Sebab nek wong iku nek kosong, atine gak dikir, awake ijen menyendiri, terus atine gak eling Allah, pikirane ya gak digawe tafakkur. Nah iki kosong, terus gampang dileboni setan. Lono, bu, kejinan bu, niku kejinan bu. Ya masalahnya ngono, atine kosong teko Allah, pikirannya jauh dari Allah. Nah, seperti itu alasannya sedang uzlah. Lah gak uzlah iku jenenge. Wong ana koncone sapa? Setan. Nah, karena dalam perkumpulan baik itu berkawan. Karena di situ akan saling mengingatkan. Nek misalnya sampean domblong dhewe, lalu lak diteblek karo koncone, "Heh, ngopo ae. Awas engko ilang akale." Nah, ngono gak oleh. Aja dhewe, ketok dhewe terus melungu ae. Tanda-tanda iku bahaya iku. Kalau ada temanmu begitu nang diparani, ngelamun apa? Ngelamun niku nggo koncone setan. Moro-moro owah pikirane, terus guyu-guyu dhewe, nangis-nangis dhewe, medeni bocah. Jangan, kita farud yang tidak lil ilmi wal ibadah wal wa ahkamur ra'yin. Nek tafarruti lil ilmi krana belajar mutolaah dhewe, tafarruti lil ibadah krana pengen ibadah khusuk dhewe, tafarruti ku ahkamur ra'yin, ndoleki dalil kanggo sebuah hukum misalnya. Itu bagus dalam hal iki isik urusan amruddin. Tapi tafaruti ngijene iku gak jelas ngono ku mau. Lah ya iku gak bahaya ta lho ngono. Jare arek saiki. Wa tawasona bil haqqi was sabri fa'lam ndi mau. Nah, kumpulan wong soleh, wong alim iku kudu di senengi, mergo di dalam perkumpulan itu kita akan saling ta'awanu alal birri wat taqwa wa yatawasawna bil haqqi was sabri. Wa ma idza taghayyaru an siratihim wa taraku rusumahum wa khallu bi tariqatihim al mawruthati an asafihim as-salihin fa hukmu hadzal mujtahidi al murtadi ma'ahum ka hukmihi ma'asairin nas yalzamu zawiyatahu wa yakuffu lisanahu wa yusyarikuhum fi khairatihim wa yujanibuhum fi sairi ahwalihim wa afatihim fa yakunu huwa fi uzlatin min ahlil uzlah munfaridan alal munfaridin. Lelek kumpulanmu iku berubah, mereka tidak mengikuti petunjuk dan perilaku orang-orang soleh dahulu, para salafus soleh. Nek ngono ya inggatono, jangan dikumpuli. No, kalau seperti itu ya munfarid saja, mencil wae dhewe, tidak usah berkumpul dengan mereka, tapi mencile iku tetap dalam hal dia berada di amruddin, belajar, ibadah, ahkamur ra'yin, ngono. Ngono ku ya ana kiai sing ngono ku ya ana. Ya ana model kiai sing metu terus ngopeni umat, terus ketemu umat, terus di suawan sore ngaji, suawan bengi ngaji, keliling terus ngeramut umat. Ana meneh kiai sing boten model ulama, boten hanya kiai model ulama, sing jarang-jarang metu kon dalem, tapi ning dalem tapi yo ngono nemoni tamu gak metu untuk tabligh, tidak keluar untuk
ceramah kemana-mana boten. Tapi di dalam rumah, tapi didatangi tamu untuk apa? Untuk ta'lim, untuk belajar, untuk tanya tentang kaifiyah ibadah, untuk meminta fatwa. Ngelayani ini di dalam rumah. Lek gak ngono terus mesti nang jero kamar. Ono ulama untuk nang jero kamar, menyendiri. Lah santri ini sing gak ero, lah aku nyontoh ya ini nang kamar tok. Lah bedane ya ini punya ini karo santri ini beda. Tafarute yai mutolaah. Lah tafarute santri ngowo. Nang jero kamar ijen. Roro didodok kancane wis stres lho. Ora lil ilmi beda tafarute. Iki le memang apa torikohe iku torikoh tabligh, menyampaikan ilmu dari sekolah ke sekolah, dari majelis ke majelis. Ya sudah, itu torikoh. Beliau bodoh-bodoh tidak menghindari kaum. Nah, sing dalem yang ngladeni umate. Daleme gak tahu tutup. Ngono. 24 jam itu dikurangi sare 6 jam, 20 jam gak tutup. Melayani umatnya rawuh, untuk bertanya, untuk meminta fatwa, untuk apa. Iki jenenge dudu uzlah iki. Bukan uzlah fisiknya. Itu karena masih melayani umatnya. Ngono ku ndak oleh santri ku banding kayak iku kok gak koyo kiaiku ya kayak. Nah boleh. Iku podo-podo toriko yang ngladeni umat. Podo. Beda coro tapi podo intine. Selama mereka, ini keterangannya. Selama mereka tidak tagoyur, berubah, meninggalkan torikohnya para salafus soleh. Lalu keliling metu tapi gak jelas ning di. Tidak untuk kebaikan umat, tapi untuk urusan pribadi terus. Lagi namanya sudah taroku rusumahum wa khallu bi tariqatihim al maurusan aslafihim as-shalihah. Yang ini berarti wis ninggalno torikohe atau perilakune orang-orang salaf. Wa maidat taghayyaru an siratihim wa taraku rusumahum. Anakalane anapun tatkalane owah berubah sapa mujtahidin utawa murtadin an siratihim saking lakune mujtahidin wa taraku lan tinggal sapa mujtahidin rusumahum ing pira-pira lakune mujtahidin wa khallulan ngerusak sapa mujtahidin bi tariqatihim kelawan tariqahi mujtahidin al maurutsati kang den waris an aslafihim saking pira-pira ulama salafi mujtahidin as-salihina pira-pira kang soleh. Fa hukmu hadzal mujtahidi maka utawi hukume iki mujtahid al murtadi kang lakoni riyadhah mahum sartane mujtahid iku ka hukmihi kaya hukume Kuka hukmihi kaya hukume murtadi al murtadi masa irin nasi sartane sekarine pira-pira menungso yalzamu kang netepi sapa al murtadu zawiyatahu enggon nyepine al murtadu wa yakufulan nyegah sapa al murtadu kayak mujtahid itu ya boleh di sana ing lisane al mujtahid wa yusyariku lan ngancani sapa mujtahid hum ing nas fi khairati min dalam pira-pira kebagusan nas wa yujani bulan ngedoi sapa mujtahidun atau murtadun mujtahidu atau murtadu hum ing nas bisa iri ahwalihim ing atase ing dalem sekarine pira-pira tingkai mujtahidin to tingkai nas wa fatim lan pira-pira ponco boyone nas kaya kuno mono sapa al mujtahidu atau al murtadu
wa yal mujtahidu ta'al murtadu fi uzlatin yang dalam uzlah min ahli uzlati kang tetap saking ahlina uzlah munfaridan turikum mencil anil munfaridina saking pira-pira wong kang padha mencil kabeh. Ini kok ternyata ngono lingkungannya itu gak baik, ya iku mau maka uzlah atine kondisi ini gak pas, sementara kamu tidak mungkin meninggalkan kaum yang membutuhkanmu, ya tetap berkumpul bersama mereka, memilih yang baik-baik dari mereka. Nah, meninggalkan yang tidak baik dari tradisi mereka. Sing gak apik ditinggal, sing apik-apik dipundhut. Sambil terus memberikan peran di dalam urusan agama. Apa itu dalam urusan ilmu, apa urusan ibadah, apa urusan fatwa atau apa, tetap memberikan peran. Seperti apa kamu berperan? Jadi intinya pada akhirnya kita jadi santri itu kelak jangan menjadi orang yang tinggal di mercusuar, jadi gak wani ngadepi kaume, gak wani ketemu kaume. Nafsune muni alasane loro, timbangane aku keseret arus kaumku. Nah, disinilah kita belajar dawuh Imam Ghazali, sing kudu uzlah iku atine. Uzlah iku atine. Dijauhi hal-hal sing tidak baik dari kaum itu. Tapi santri iku kudu memerankan peran di tengah kaumnya. Apa yang bisa, sedikit apapun yang bisa diberikan, berikan. Akeh-akeh iku ora pede. Mergo kehidupan saiki ku hedon. Hedon iku serba, orang tuh mikirnya serba duniawi. Lah, santri yang ngono gampang gawok. Mulane mursyid iku lek dawuh sederhana, dawuh-dawuh mursyid iku sederhana. Ojo gampang gawok. Gawe iku ojo gampang gumunan. Dikongkon mulang, tolong ya Mbak, ada permintaan mengajar ngaji, yang minta itu Ibu Kapolres. Nah, misalnya, nah, kamu belum sudah gumun, terus mari ngono pedian. Soalnya apa? Begitu dikongkon mulang mlebu daleme, wis ndelok daleme wis kaget-kaget. Baru ketemu Ibu Kapolres tambah minder. Soalnya apa? Kuwinclong glowing. Lah sing sampean rada blawu-blawu titik ngono. Lah terus ngono akhirnya terus, nah iku jenenge gumunan sampean. Nek wis diminta iku berarti sampean dipandang mampu, dipandang bisa. Ya wis bismillah. Gampangane muni. Bondo nekate ngene, aku bodoh. Misalnya merasa bodoh, aku cek bodoh. Tapi aku duwe guruku alim-alim kabeh. Tawasul nang guru-gurune ngono. Bondo tawasul nang guru-gurune. Kowe dibutuhno ilmune metu-metu dhewe, disurung karo gurune. Tujuh ojo gampang gawok. Misalnya biasa nang pondok nek belajar di tempat-tempat sederhana, musola, nek gini kamar, di halaman kamar, sederhana tempatnya. Tapi ilmu yang kamu kaji itu nggak sederhana loh. Kitab sing mbok pelajari ku gak sederhana. Bocah santri ku gak mempelajari kitab-kitab sederhana, apalagi pondok-pondok yang sudah langsung belajar dari kitab aslinya Turath. Itu gak sederhana itu.
pemikirane, ilmune iku terus ngaji sing kelasnya wis kelas berat-berat, ora kelas sederhana lagi. Begitu diundang di tempat yang tempatnya itu wah ber-AC, duduknya di meja bundar, wis grogi dhisik. Hati wis gumun dhisik, grogi dhisik, merasa kecil, ilmunya kecil lagi. Ini jenenge gumunan, kagetan. Padahal saat di pondok sudah belajar ilmu-ilmu sing macam-macam, sing gede-gede. Ndelok hedonismenya dunia, ndelok kebiaran dunia langsung ciut atine. Lah iki bukan mental santri ini. Ya. Jadi ndak oleh ngono ku ndak oleh. Sampeyan niku lho ning kene. Njene padha nyantrine, ya padha pintere kabeh. Ape ning ngene iku ono sing luwih pinter, iku ono sing luwih pinter. Begitu kamu kembali ke masyarakat, jangan kamu bayangkan masyarakatmu seperti teman-temanmu di pondok yang semua pinter. Jangan dibayangkan begitu. Jadi engko disuwun ngene gak wani, terus piye lek gak wani terus? Nah, gak anfa'hum terus. Kadang-kadang mereka itu hanya butuh hal-hal sederhana yang kita kadang malah tiba-tiba ngono. Tiba-tiba ngono tok, tiba-tiba sesederhana itu. Jadi tidak usah pasang apa itu namanya? Angan-angan terlalu tinggi, bayangan yang tidak-tidak itu tidak usah. Terus begitu dimintai bantuan, jangan uzlah, tambah larikin sik nggih. Kula dereng riyadhah tirakatan. Lere mlayu dhisik. Masyarakate selak butuh jare. Wis ken sik kula tak uzlah riyen, tak riyadhah 41 hari riyen, padune wedi. Terus sampai kapan nek ngono terus? Ya sudah bismillah, bondo dungone guru-guru. Misalnya kita masih bodoh, masih merasa bodoh, kita itu loh punya guru-guru, punya kiai-kiai, punya ulama yang hebat-hebat. Wis tawasul ngono wae. Engko lak tegrojok dhewe ilmune. Lho ngono, bondo tawasul. Tapi ya tetep bondo ilmu. Kan wis belajar ning pondok terus belajar terus. Ki jenenge wis nggo bekal. Persoalan nanti yang dihadapi kelihatannya lebih besar, ya wis terus ambek nambah mutolaah karo tawasule nang guru-gurune, nang kiyaine, nang ulama-ulama itu tawasuli, termasuk nang pengarang kitab. Ya, berkali-kali ya kita mendengar ulama sekaliber siapa? Baye Khalil Bangkalan, rutinane ngaji Sulamut Taufik. Kan sederhana koyo kitab, tapi kitab itu begitu dimutolaah sekarang, besok dimutolaah lagi, akan ada ilmu lagi yang diturunkan oleh Allah. Besok mutolaah lagi bape podo, akan ada ilmu lagi yang diturunkan oleh Allah. Begitu luasnya ilmu Allah. Bukan hanya kita mendapatkan dari apa yang sudah kita baca hari ini, tapi kita baca besok, kita baca besok lagi, kita baca besok lagi, niat mutolaah mana, niat mutolaah mana, niat mutolaah mana. Maka yakin bahwa Allah terus memberikan ilmu, bukan hanya saat itu dan pemahaman kita hanya seperti itu. Besok lagi mutolaah maneh, misalnya pada bab yang sama, sangat mungkin akan dapat ilmu baru. Karena hakikat ilmu itu dari Allah. Yang penting syaratnya syaratnya milik kamu mulang ya, syaratnya mulang mutolaah. Ya, nggak nih ulama-ulama biyen niku sampai semi mewajibkan. Nek durunge mulang iku mutolaah sik. Oh nek mulang kok gak gelem mutolaah iku tanda kebodohan, tanda kesombongan. Dalam bahasa Habib, para habaib itu sombong, orang sombong. Meskipun wis paham, ini apa mulang mutolaah diwaca dhisik. Karena apa? Itu adab seorang guru yang akan menerima ilmu dari Allah. Maka saat ia mau memberikan kepada muridnya, ya dia minta kepada Allah.
sesuatu yang bisa diberikan kepada muridnya meskipun wis paham. Mane kadang ning sekolah aku pirang tahun yo. Ono nek 15 tahun. Mulang kitab pancet. Fathul Majid 15 tahun ku pancet. Tapi setiap tahun aku mulang kelas iki. Tahun meneh mulang kelas iki kita pe pancet sing tak ulang bedo. Itu keterangannya itu bisa bertambah-tambah. Sing tahun wingi ku koyo aku ora nemok ngene yo. Lah kok sing saiki lho kok iso nambah maneh keteranganku ngene. Berarti mutolai maneh lho kok iso nambah maneh lho ngono. Iso beda-beda. Barokahe mutolaah. Barokahe tawadhu. Sesungguhnya mutolaah itu apa? Belajar sebelum mengajarkan ilmu itu sesungguhnya sikap tawadhunya seorang guru pada Allah selaku zat yang memberikan ilmu. Mulane ojo sampai mulang gak mutolaah. Muridnya wae digongkon mutolaah, suruh belajar lagi. Ya gurunya ya harus lebih dari itu. Ya kudu mutolaah juga. Oke. Siswa aku materiku gampang lah. Ini kesombongan seorang guru. Bahwa kalau begitu berarti dia menganggap ilmu itu dari akalnya sendiri. Jadi sesungguhnya di dalam mutolaah itu ada sikap ketawaduan seorang guru yang dia merasa sebagai seorang hamba memohon ilmu dari Allah, yang ilmu itu diberikan kepadamu muridnya. Itu pentingnya mutolaah. Nek tawadhu, nah, insyaallah bakal digrojok mana Allah, digrojok tambahi meneh karo Gusti Allah. Mulane wis ngerti konsep ini, ya sudah, Allahumma inni astaudiuka ma'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaih wala tunsini ya rabbal alamin. Ini kan maksudnya ilmu itu kok Gusti Allah nek mari ngaji ngene ya Allah kula titipaken ilmu niki teng panjenengan. Pas suatu saat mangke dibutuhno mujuk didadak ayo ndang mulang badal diganti. Tetap sekesusu-susu apapun tetap bismillah mutolaah sik delok-delok. Mutolaah sik dibuka sik syarate akhlaki kita di hadapan Allah selaku yang punya ilmu. Diwaca sik sak kesusune kaya apa diwaca sik. Seandainya misalnya wis gak ono waktu maneh mlebu kelas sik ya, pelajaran sing wingi diwaca dhisik, sampean mutolaah dulu. Sempatkan membaca dulu. Mudah-mudahan sikap tawadhu ini yang membuat Allah terus memberi kita ilmu dimanapun dari siapapun dalam segala kesempatan. Iki sing jenenge barokah. Allahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.